Tan kawuri Tanjung Gunung
jagoan kalau saking paron. Apal aku jane wis suwek iki wis masak wis ngerti dobel. Masih muda mane mbak duwe tuwa kene Nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amja'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Khairu nisa imro'atu idharna dhurta ilaha sarot kawaing amartaha atau at kawaing gipta kafidot kafi malika wa nafsiha bagane parebi jane guna libasulakum wa antum libasulaguna al ayah amma ba'du. Nuwun kawula nuwun suh brasto tekap olah saking Darmastuti ganggo tri ganggo durga medhak kala sirna dirgama sangga runggi sinapu ingkang dengan mugi rahayu ingkang hamengku gati saha ingkang makarti sumrambahipun dumateng para tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah sami kekadangan Tripuspita Dana Warih cek prapalian satemah dadya palupining bangsa Tama ingkang marsudi teteping dharma rahing kautaman pangabekti kula kunjuk dumateng sangjanipun para alim para ulama para kiai para santri-santriwan santriwati muslimin wal muslimat ingkang tansah tujunaken wahyuning ilahi mongko kiblating panembah ingkang satuluring budi para pepunden para pinesepuh sesepuh ingkang satu hupana ing pamawas malebding pitutur kiblating panembah ingkang datken wekten para bharaya uyata purna karya labet praja traing kataman ingkang dahat kalingga murdaning akram para tamu kakung Sumawana Putri so para muda-mudi ingkang tansah sidarsana amit pasang alimantabe sinabetna ing iladuni tinebehna tolak sarik dumawa ing tawang-tawang mugi patosaken sitku dedaning Gusti ingkang marubeng tuh ya marubeng kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kula ngaturaken menggah wigatos sing perlu sumangga nun sesarengan ngenepaken araos ngeningaken Pancandrewa nuwun marang ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Niki Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanematan barokah rahmat taufik hidayah maunah mahfirah ingkang tumanduk dhumateng panjenengan dalasan kula. Sehingga wonten wargian prasaja panjenengan dalasan saged silaturahmi kempal wonten talipun Bapak jenenge tukang kelas ya mengko tak wacane apa ora ya. Bapak Wardiono sekan Ibu Tatik. Bapak Wardiono niku bengkelas garwane Ibu Tatik menika tukang sayur nggih. Lha niki wonten ing paregyan prasaja boten katalumpen selawat salam katatna dumateng jenengan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah dipun tenggo-tenggo dipun wantu-wantun sampatipun benjing wonten ing yaumil kiamah Allahumma amin. Wontene wosing gati panjenenganipun Bapak Wardiono sekala Ibu kagungan hajat paregya suta amiwa siwi putra putrinipun ingkang sesilipun Dyah Ayu Anisa Desanti Saputri badhe kaleksanan daup kalian baguse Dimas Wahyu Wardana putra tanaya panjenenganipun Bapak An Ibu Yuni
Wijayanti ingkang mijil saking dusun Kali Bening RT kalih RW 6 Desa Setono Ngerambi. Desa Setono Ngerambi niku kula jaman cilikan kula niku nggih napa PPA mubeng Gunung Lawu 10 dina. Medal kula potong Kompas medal Setono mulih teko Kedung Putri. Inggih namung nyuwun doa restu panjenengan sedaya temanten sarimbit tanggen lelomban wonten wadan ing beberan agung tansah inayan saking ngarsanipun Gusti ingkang ngamurba. Amin sesa sing ngrat Prabudita nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kunjuk teman kancanipun para tamu kagung semana putri mugi tansah lelenggan kanthi mirunggan sak cekapipun. Wondene langsung kemawon adicara ingkang kosmisan pambuka ingkang angka kalih mijiling putra temanten putri saking Mayang Arum tumujing sasana Wisudatama. Wondene ingkang angka kalih pambedholing Sekaradi Mancawarna. Wondene ingkang angka 3 nggih netepi upacara adat Widiwidana ingkang ing telatah Gebang Sewu Semen. Wondene salajeng ingkang adicara angka sekawan nggih upacara krobongan samadya. Terus mangke kasambung kalian napa menika walimahan tausiah terus dipun aturaken pasrah panggula wentah atur pambagyarjo mangke kirap kas nalindran kirap kasatriyan lajeng pungkasanipun doa utawi panutup. Mekaten ingkang saged kula aturaken rep jidhem tan ana baneng ira ingkang anggegana. Sagunging pangurmatan haruming memanis sinanding kastuba manik kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak ingkang Hang Mengku Karasa nggih. Kula suwun miyat saking paraning palenggahan hangandi putranipun kawit mijilaken wonten ing sasana Rinengga. Babile sampun samekta monggo dipun pratitesaken Mas Man nika Bapak Wardiono sekalian Ibu Tati kasuwun mundhut putrane diastoriki ngono genah ning ngono kuwi. Nggih, alon-alon watone klaken mbok beli sampun samekta anggenipun ngrasuk busana panjenenganipun Ibu Rias ingkang mijil saking Kendal. Iya, riase saka Kendal Kang Jamin. Larang iki. Wong ya kaya ngene. Pira Pak Mbah aku ora ngerti. Sinten Pak asmane? Ibu Zia. Ibu Zia. Gak dia Zia. Mbok bilih sampun samekta, semangga kula kaaturan karakit matur suwun kakanthi dening Bapak Ibu. Suwi ya ben tuku nyandra, ben. Ya sadoh ae. Ya wis gak apa-apa. Mijiling putra temanten putri binarung swaraning pradangga munya hangrangin hambabar ketawang digaring tias nggih to. Pun siap. Duh biyong ban ayah apa suharep Data Pitana hanenggih wau kang hamurwa kandha kandhane Purwamadya Wasana
Winara jaman purba lumaksana jantarening bumi nganti tumekaning jaman pralaya. Yen Cinandra lumampahing surya jumudul rumambat manjing bantala lakuning dina. Lawasing warsamung sinebat siang pantara ratri. Sejatining mangkono kodrat purbaning jagat Cinandra lakuning dina nyakra manggulingan sinebat. Taun kalpae tangan kadiwatan penetang taun nawantara dumadi saking madya Dasamanu. Dasamanu darbe yoga catur sinebat kerta yoga dwara yoga kali yoga. Linarik runtuting basa kang hambabar luhuring budaya satemah dadi regu regang renggeping swasana. Swasana dahat asri kawruyan yen tori narastan sahanggung mamanuhara liripun ngresepaken jroning panggalih. Datan kadikaya datulaya agung kang mapan wonten dalipun Bapak Wardana sekalian Ibu dalem ingkang edi pening salangkung asri. Mila nama mboten mukalyan kadulu kaya rahina yen rahina saya hanelai. Awit kathahing sesut ingkang minangka rengganing bali wis mekatik jroning Purayagung rinengga seket selingkang awarna coklat kalian jenar. Handamel seming ingkang sami arawuh. Lamat-lamat tindake Atmaja tewantren putri saking sasana Mayang Arum. Ya sasana Pamardi putri kakanthi kalian bapa ibu obat-obat. Palarapane sesungging pepaes awarna langking meles anjanges pantes. Cunduk mentul pinasang titi tinata patut lamun katyuping samirana sumilir kadi kembang dewa daru jaya daru. Akeh menten kata-kataku Kang Bagong nggih. Nggih basa niki lho basa apa aku belas gak ngerti aku mau. Alon-alon mampah yang Cinandra kulit kuning nemu giring kaya tembaga sinangkling. Delang lawas yang ini ya. Rek mau ngembang bakung cemeng memes kladuk wiles grana lungit lir winangun. Netra lindri kaya sekar Tanjung Uda cal sipating janma sawantah panyayah Bathari Supraba mangejawantah. Alon-alon manjing ngarsa lenggah ing sasana rinengga. Ya sasana Wisudhatama destining manahang rantu praptaning satya muda ingkang dadya gegantilaning nala memanek netra ingkang lagya labuh negara. Wondene kadhereken menika patah sakembaran ingkang tanggap lekasing sedya menapa malih para pepetane Domas Pager Bagus Pagrayu kembar busana kembar warna yen dinulu prasasat jambe sinigar bat-bat para paraga wadhepetane Domas menika ingkang pinilih wonten ing dusun Gebang Sewu Desa Semen Kabupaten Ngawi kecamatan Pak nggih kecamatan Parot. Dasar prasaja merahati dasar bagus ruruh sembodo prasaja nulat edi endahing budaya ing kraton Surakarta Hadiningrat. Katon kawistara inggih Atmaja tewantren putri sampun arsa lenggah wonten ing papan ingkang sampun sumadya. Setunggal mbogo setunggal one by one satu persatu.
gantian para paraga pepetane Domas ngaturaken menggah uba rampenipun upacara krobongan toya wening dahar gembul dadaharan slendang sutra kuning slendang sutra bang kuning menawa kangge jangkep panggih Atmaja Twanten Sarimbit. Terus Mas ya, terus nih. Alon-alon Mbak, alon-alon. Tunggal Mboko Tunggal Atmaja Twanten Putri Jumeneng para paraga ingkang hambedol sekaradi manca warna kaboyong mring sasana pangrantu. Sasana pangrantu kinarya jangkep panggih Atmaja Twanten kekalih. Gemantos pepetane Domas sik diteni kancane. Kembar mayang, kembar iku padha mayang iku sekar dadi kembange padha. Menika ingkang ngripta mboten manungsa sawantah Pak Bu, critane sejarahe tenane mbul. Ingkang ngripta menika mboten manungsa sawantah ananging para widodara widodari. Endi no Pak widodara kan? Ya wong mung crita. Widodara widodari ing kayangan Jonggreng Saloka iki nggone Nerada ya. Nggone Cakra Kembang. Kayangan ning Cakra Kembang menika. Sapa no Pak jenenge? Menika ingkang ngripta menika setunggal Batari Remirim Gagar Manjang Tunjung Biru Purba Semi Batari Warsiki dalasan Batari Lengleng Mandanu. Awit kembar mayang menika sok sinten ingkang kagungan kersa menika ngampil ing kayangan damelanipun para betari-betari. Mangke sak sampunipun rampung mangke mbuwangipun nek mbuwak ora oleh sembarangan. Dek kok Pak Sudirman lo ngerti engko nek mbuwak aja turut pawang reget. Ning mbuwak nggon papan sing resik. Nah, rep sidem tan ana baneng rama ingkang anggegana. Alon-alon watone klakon nggih menika Mranata rumiyin Atmaja Twantenipun kakung. Rumangsaku ki ya suwi, nek 5 tahun gak dalang kaya gak lali kangane ya. Nah kejane aku iki ngomong apa to kuwi? Basa apa kuwi? Aku belas.
Ben aku sok benar ning gone Pak Agus arep kok jan sitok-sitok ujane artine piye? Aku dhewe gak iso kaya. Kinarebek bedaya yaranan nira Sari Om Sang Sri Narapati Asmara nurun Om Nggih mijlengat maja wonten sampun tinggaken wonten ing papan dening papanipun piyambak ndongkap adicara salajengipun nggih upacara adat widi-widana ingkang sampun lumampah inggih upacara panggih gambing pendhalih kunjuk dibareng para kadang sentana warga Andhawa ingkang midhil saking Rambing monggo kula aturi nglarapaken awit menika jamipun nggih sampun tungkap siang pramila upacara panggihan maja tepanten sanut dinarung swaning pradangga munya angrang-rangin yen Cinandra pindha cantaka munya ing wanci Jawa langsung kodhok ngorek. Arab sidam pramanem kula suwun kanthi sanget kunjuk dhumateng sangjanipun para tamu kakung Semar Putri sumangga kula aturi jumeneng sedaya awit angestreni dawuhipun ponanganten sarimbit kumalat terget dari bumi gunjang jing kinebur wariye apsara Kau pintur saat mojo lagar kawin buang diri yang kemarin kau pakai luar ngangkat untuk buka sama lagi ini jelaskan lagar itu gua beri sama-sama senggak mulai ini sudah membawa ke dalam itu sama penjati suatu lagu untuk yang sasaran tahu mojo telah terjadi paringan tujuan yang sakit kan di Pratolo kui paringan tujuan yang sakit di Pratolo kan sore nampak kuning yang mana menepik kabel sama awet kotoran kan widi dono kotoran biasa jari mari sejak ingkang asli anak masih sekat sel monggo bapak anu para kadang dari beberapa itu saja memang ya itu pertama soyo sakit soyo tidak soyo alero apa jalan kakun dasar teman sawi gunakan gunang kasih gerakan gunang itu lagi sama taruh sini mas tangannya tetap posisi ditekan dipecah pelan
Katon kambang-kambang kumandang triwan konsep paling guling kalau pentono mawar mati bahan dan lamun dimawar kanggo manis lumantar kedaling mati dan yoma bukan tansah mantri angkel ingkang untuk Allah. Bapak Budaya Mantakaji menurut Maha Anggenipun jauhaken konengan dan balik ingkang konsisten saged saking mawaddah Bapak juara maju dikit Bapak ini megang alon-alon lampah hati aneh goreng pasangan dinambaran rombeng pisang rodong kelas ngomong hasil bagi pasangan aku mandi wani marang bener lebih marang angsa manggih abadas kelasan kawinan andaya awono bagaimana sampai pun anak sarso hari minggu Milo yang kadulu kemarin pun kakung yang bagus lumpuh merahati senggodo prasojo dapat ngujilani dan kadulu katon aku merabu mewah merabu dasar us kawentara asmane kalau kengkrak
berkasih kalau kengkrek berkasih mumpuni ing ring kaprajan putus mring saliring tega palupi ledha marang adi luhur adi peni iki menika endah budaya tulus tansah tinuntun Raing Gautama. Nah, ibune wonten sisih kering. Sak sampunipun monggo mboten sampun. Anggenipun nuntun sampun paripurna. Mengko dipun kalenggaken wonten ing sasana Wisudatama. Kengkon randang tak cepet ning kono jam 12 rampung aku diurak wong. Nggih mangke wonten napa menika walimatul aurus nggih. Tausiah. Mengke dipun aturaken panjenenganipun Bapak Kyai kang wijil saking Geneng. Ya, gene cucuk lakune barang iku. Piye yo? Sawetawis sampun rampung rep sigem pramanem tan ana baneng rama ingkang kagegono. Oh monggo kunjuk dhumateng sangjanipun para tamu kakung putri ingkang nembe rawuh sumangga aturi pinrenggak enggak wonten papan kang sampun semadya. Ingkang sampun paripurna anggenipun ngayahi jejiban luhur menika kondur wonten papanipun sowan-sowan papan inggih menika sasana busana
Nggih kunjuk dhumateng para kadang sinoman anggenipun manem Bromo leladi inggih menika atur snack menawi dereng rampung monggo dipun rampungaken. Dhumateng sangjanipun para mriksa kudu adiluhung para tamu kakung sumawana putri kados kirang jangkep yen to dereng wonten rawuhipun Sang Mangun bebesanan inggih menika kadang besan ingkang mijil saking menika Kali Bening Setana Ngrambi nggih wontene ingkang kepareng nyarirani inggih menika hanganti panjenenganipun ingkang hamapak besan panjenenganipun Bapak Sudirman sekalian garwa mangga alon-alon gandengan gak apa-apa, tua-tua itu malah apa awet nom gandengan. Ini ke Bapak Sudirman sekalian garwa. Mari kangen Bu. Pamit rumiyin dumateng putenipun Bapak Mardiono kalian Bu. Nuju
monggo Pak kula aturi marang alon-alon muji sasana palenggahan nggih menika Yayak Reno Temanten Kakung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Bu. Kula ingkang sowan minangka sulih saking warga Agung The Big Family warga Temanten Kakung, kula bilih wonten kalepatan samudayanipun nyuwun pangapunten. Awit menika inggih tasih wulan Sawal minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Nggih sami-sami Pak Bu, monggo kula aturi pinarak lenggah wonten papan ingkang sampun sumada, papan ingkang sampun dipun sawetakaken. Nggih, matur suwun nggih menika anggenipun mapak besan sampun rampung. Nggih, menika dipun lajengaken sak sampunipun mapak besan awit menika sampun jam 10. Sak jam kas kudu rampung piye Pak Rebine ngatur. Ora dadi boyong apa. Sing penting jam 12 rampung. Piye caraku? Nggih.